Ayo berani sih yuk. Ayo. Si Doli Priyo siapa sih? Masur, si. Masur. Sepokai Toko Transportika Putri N Pasukan Militer Futuri Ekstrim DNA N Hiburan Malam Official Remix Serba Artikan Musik.
Maju, maju, saya dah dong. Punopo ingkang sampun kapiarso boten sanes anamu pinangka wujute amundi wontenipun budaya saking para luhur ngantos wekdal punika dipun pundi kang sanget lestari tumurun dateng para wayahipun manambahi regining swasana lan indahing kahanan kapiarso ugi ubarampen sesaji menika tetedhan ingkang dipun wujudaken warna-warni ambigondel pisang raja sekul ulam sari lan pitunipun ubarampen ingkang sampun kajabaraken mawa makna kang jero tegesi lamun dipun tegesi saka sisine kucap katerita singing ingkang kawicara wontenipun pagelaran sesaji ing wedal punika anyenyuwun supados selampang pagelaran bantengan samangki sageta dasar lan wonten rubeda lan kepalang soho reribu amanggio wilujeng rahayu wilujengo ingkang dipun pirsani lan wilujengo ingkang mirsani leburo saking restu donga pangastuti ing sejatine kudu menika warna sesaji kang bisa nolak sekataing kala lan dudu menika warna sesaji kang bisa dadi srana kalamun sira darbe panjongko ananging sapa kang bisa nindakake dawuh perintahing Maha Gusti lan sapa kang bisa njaga kelaring Gusti yaiku kang panjongkone enggal saged kawujud kagayuh senajan miturut pakemipun seni ingkang sampun kawur lan sampun kang cerita ingkang sampun lumampah yen sesaji minangka sarana wiro darbi panjongko ananging sejatine dudu kaya mangkono ngger sesanti muji rahayu widodo pralambasura mafia banteng ayo brother ayo ayo sikoli prio
untuk Adipati Suro. Langsung merapat buat timnya kita, nanti-nanti Adipati Suro.